Iblis setan niku paling gedeng karo wong nikah. Sebab nopo? Wong nek wis nikah niku duwe ganjaran sing ora matek krasa. Salaman bojone ngambung Hajar Aswad ganjarane. Turu jejer bojone entuk ganjaran salat ngarep Ka'bah. Hamil entuk ganjarane kok poso nek awan bengi entuk ganjarane tahajud. Terus duwe anak. Makane anak ya ibadah. Ibarate ngojek golekno pakan anak tabrak truk mati, matine mati ya. Lha nikah niku ibadah tok ana. Nek salat niku dilit wong Allahu Akbar. Joko khusuke 5 menit niku suwe. Lah ibadah nikah niku ora ana batese apapun yang terjadi dalam pernikahan. Niku ibadah. Jiwit niku lho ibadah. Lho enak itu, mulai sing durung nikah kedang nikah.